sekar nyirik nyongklang kutane cilandet miring nyirik nyongklang kutane cilandet miring iki putraku garwaca ingkang sowan. Iya Prabu, sowan kula kejawi ndherekaken Sang Hyang Bathara iki badhe maisi calon pengantin putri. Keparing kula ginaturaken serah-serahan maisa danu ing pancal panggung sumubung lan cacah 100 dosa jangkep sak pangenipun namipun dadung ngau Prabu. Wis genep kebune nuli sampun. Oh iya. Sang Bedari, apa Sang Prabu Kresna monggo pareng mancing dhateng Datulaya. Sangga wonten timbalan Kang Jiwaji derekna Sang Bedari gone bakal maester manten putri. Nuli ngistaken dawuh monggo Sang Bedari kula derek Sang Bedari. Pirsani kita kurang siji mung 139 kebo. Nyuwun pangapunten Bapak Prabu ingkang setunggal nakal lajeng kula tempiling kok lajeng pejah mila kangge lintunipun maesa ngepejah Kang Putra Pringgondani ing dados jangkeping 100 dosa Prabu. Wah, lah pancen hebat tenan anak lanang Gandakaca. Iya. Tak tampa aturmu nggih, Setyaki wonten timbalan. Patur kanggo patuladan Gandakaca oleh tanggung jawab nuli. Iki kebone mati siji marga ditempili Gandakaca. Kanggo ijole Gandakaca sing aguh genepi 140. Oh iya. Mula semangsa bodho. Iki sajake ketok kesel kebone iki kono diopeni Setyaki. Oh iya. Monggo nggih maesa kula openi. Matur nuwun. Nggih, monggo. Kyai Slamet. Ngersakaken dharep menapa? Menapa suket menapa nggih pangapunten menapa remenipun ya nek nari aja dhuwur-dhuwur sing kira-kira cemopak wae menika wonten krupuk ya eco kangge sampeyan wonten tiya pethak nggih sae kangge kesehatan menapa anu dudu rawon menika nggih wonten inggih lajeng mula malih remenipun remenan kula namung cumi hitam kebo aneh-aneh nggih
Menawa malih nggih mangke gampil wonten mriku wontenipun menapa? Wah, nggih duka nggih kula jaring ningali nggih. Tesih enten apa mboten kula boten ngertos terus. Nggih. Kok ting dlenuk ndang makat kono, ndang diopeni monggo nggih. Sak teko temantene. Kala narpa kresna tangkula sanyokra ring sang Narada sing mlebu iku njebul oh iya ora tapang gara kresna semurupa kulon prata iki ngarak calon penganten wis pirate kabeh sing dadi abon-abone ya nggih wong ngaten iya Ratu Sewu sing ngiringke Anoman sing juga itu ngarepe ngrita sing musine jeneng Wulut pengalih temanten Kakung Kamajaya wis dalani komplit calon penganten malah nyiwir Kudara duwe kudangan dawuhing temanten bakal dipayungi kelawan Gandara Jakwala ki wis dicawisake kang mengkono enggal mara dawuhna marang warga Ndarawati sapa kang dipatah nyawisake marang temanten putri ya sombong calon pengantin kanggo wis miranti ngenteni ora papan kang wis kasanatake sombo wonten dawuh marenggal matur marang juru pangasten putri ya sang ratih langkah pangombyong pengantin putri kene nggak padha samapta nyawisake temanten calon pengantin putri ana papan kang wis cinawisake ninggi lan uga sira mampir ana ing Bali Agung papaning gamelan Lokananta supaya angormati calon doping pengantin kanthi kodhong sendika Kanjeng Diwaji diarak ya ger monggo-monggo para pengarep temanten putri enggak kewarosan apa mriki monggo para calon pengarep temanten putri
bumi gonjang kanjeng langit kelap pelataton lurikin sanging sang maweh gandrung piye Burisrawa